Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Klitik. Bisa apa ora? Saged. Nggih, biasane iki bintang tamu nggo mic dhewe kok nyilih. Pangapunten, kadol. Kadol. Larise kaya ngono iso kadol. Kadol dijolke sing apik ning dereng dugi. Oh. Limited edition saking luar negeri. Mereke napa? Sennheiser. Nun? Lah, panjenengan mboten pirsa. Ora apa mereke? Sennheiser. Sennheiser. Lah nggih. Oh, Sennheiser ora. Iwak Jawa kok, Mas. Oh iya. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Nggih. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung-langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedhi Kilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokallah. Dalu niki kula saged balik wonten ing desa piyambak. Tegese piye kuwi? Ngriki pun kaya dulur kok, Mas. Nggih. Saben-saben kula sowan mriki nggih teng Bedhi Kulon mriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makempal sareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat. Insyaallah sedaya pikantuk slamet donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah Mas Cahyo. Pripun? Piyayi Ponorogo penyian pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe? Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, Nggih. gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar Piye, biasa. Cobi? Jenengane ngibarate kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu mula Jenengan lah mriki to anu. Nggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbak Lurah. Mergo iki ya. Wong iki kok omah dhewe kok. Nggih, Ning kula ken kula. wehne niki. Nah. Ngoten. Padha wae. Loh, nek sing dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun? Niki wau jenengan minggah, Nggih. kalih Mas jenengan kluthuk Leres, to. leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah ini yang menjadi komunikasi. Lah nggih, mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Nggih. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Sampeyan ki ra ngerti pepatah. Apa? Sampeyan tau mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah emas. Lah terus? Emas ki regane larang napa mboten? Larang. Lah iya, mlane kula menang regane larang. Apa awakmu iki emas? Rumangsamu dapurmu kaya gemuk emas iki lho. Lah iya emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya. Sowan ana piyayi Bedhi Kulon ra mriki sampean. Iya. Acaranya napa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwunyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki kok. Loh, ya jelas paham wong beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, nadare apa mergo anake wis disunat, nadare bengi nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar, syukure wis kasembadan, nadare ya wis kasembadan. Masya Allah, jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih, bathok bolu si madu niku. Wah, lah niki bathok bolu si telek, Pak. Wong bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Leres. Nggih. Dadi Pak Lukman ing dalu menika sunat, Pak. Masya Allah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid. Mas Hafid. Tetak ki apa? Tetak ki saka tembung te ki teko. Teko kadewasane, alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masya Allah. Basa dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik, Mas. Sing apik apane? Loh, Bening klambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane ngene malah kaya juragan ndok asin aku. Wis ketok cerah to kok iso. Cerah bareng aku ning jeding ngene lho. Nggih. Kowe klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Ah, iya. Bangsane. Dadi iki tekan. Tekan, wis tekan kadewasane Mas Hafid, insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tua kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit. Titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas Cahyo. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Ini rada rene sebabe, Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenanno ae. Iki dinggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki ora ngerti basa iki, surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng wong tua. Mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul, Niki lho. leres niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok Lho, salah ki lho? ning ndi-ndi ngendikane para sepuh iki ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwihi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah, Mas Cahyo. Lho. Kok taruna ngungkuli bapa piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana Dosen lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah, wah, wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe ya dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Ah. Tarno ngungkuli bapa boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Panjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang, panjenengan dadi dalang kondang, oke. Tarno ngungkuli bapa. Bapa, bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah, Wah. bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tau sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki samber bledek mudhun neh. Lah contonge. Wong ngomong serius kok Iki, iso. Aku iki serius, iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarno ngungkuli bapa, itu lek profesine wong tuane itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane, nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan tarno ngungkuli bapa? Ya aja to, mosok Loh, bapake sewu. Maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya salah. Kene mboten? Bapake maling, le kowe kudu bisa tarno ngungkuli bapa. Kudu bisa ngluwihi bapak. Nggih. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Lah, Apa lah. mungkin? Nggih napa mboten? Oh, salah kuwi. Salah. Sing muni taruna ngungkuli bapak iki lak adikmu mau pertama. Ah, jenengan lah yo melu-melu. Aku gur nguatne aku guran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok, nuwun sewu. Piye? Delah ki ibuke nyambut gawe open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO ya apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, Wah. diceluk kon nyinden nembang ngono. Nah. Kok kon nyinden nyambut sene iki? Ya Cah nakal. diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah nglintis nakal. Oh, senengane gelut padha Nukari, wedoke. nukari. Oh, iya. Pekerja malam, pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begenggek, begenggek. Maksa dicethake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh, tapi kan ora mudeng. Nggih. Umpama nyambut gawe mboke open BO anake wedok. Napa mungkin tarung kuli bapa? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja taruna kuli bapa. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tua lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah, ya hebat lho, penemune Iya, apik. nggih. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho, Mas, ngono. Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh kok, Pak. Aku ki Lah ngene lho. Kejeron le. Kejeron. Angel iki, Iki malah nyumber, Bapak. Masya Allah. Ngene iki nuwun sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah, aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ning nane pas nuwun sewu pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, Terus? Tak gene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwure wit klopo, malah ngesu pangan codot bedino. Maksudnya di penjen jelas. Ngeten lho, mikul dhuwur iki tegese jasa-jasa dari orang tua iki kita lestarikan sebagai anak, ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe Ngono lho, ngono kuwi. Titipan. Mbah Lurah itu punya titipan, punya amanah, piye le nggulawentah ke putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan kepada anaknya. Nah, ngono. Lah, mendem jero ki tegese pamane wong tua iki duwe bab sing ala, ora apik ya, kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani, ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes iki, kita kulo melu demo ndek iki sampean. Eh, ngawur wae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong kuwi ajining diri gumantung saka lati. Lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Lho, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimau. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe di penjara kowe. Lho, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tunggal infrastruktur. Ayo ayo. Ora celelekan lho. Apa? Memprovokasi. Iki mesti banyak kok, Mas. Ah, iya, Aku ki serius, Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki tiga periode. Nah, Bener, aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. Betul. Renek tandingane. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini loh, Mas. Lho Ini niki, loh. contoh lho, Pak. Contoh lho niki, tiga periode. Iki wis termasuk bapak kepala desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang, Mas. Secara AQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese iso mbangun kae lho, babagan dalan, terus babagan fasilitas umum, jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah iya kuwi. Asem iki Mediun dhek iki, Pak Mbok. Tiga periode. Iya, Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres, nggih. Kula harus cerdas sampean barang. Karena amanah kuwi angel, Mas. Ngono lho. Iya, stop. Aku wis oke aku stop, Pak. Makanya beliau tiga periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, eh, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Lho nyapa jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta ki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dul-dul sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmene iki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kuwi dadi wong apa kowe? Loh, jadi orang penting, pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. Nek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. Nek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? Ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Oh, iya. Kok fasilitas barang. Modele iki. Ngene, iki mumpung lagi gini. Piye? Fasilitas. Lah, pembangunan jalan barang ngono ya. Tak duduhi kowe. Wong ki penak, mulya, ki malah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lenggah menjadi pejabat. Pejabat ki lek bener iki insyaallah bakal pener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora? Tabuhi karo musik. Tembangke gamelan-gamelan apa, gending-gending apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balai desa terus ditabuhi walang kekek? Yo ora pas. Nah, ora pas, mulane nek dadi Gratis. dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon Ngene. apa-apa ora bener. Kowe pengen dadi apa? Wong sing Sukses. Wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses ngono. Kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa iki. Ya angel dino saiki. Rasah gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amol kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar, goblok. Mangsane iki lho kok iso. Kowe pengen dadi wong sing Sugih. Sugih. Wis salah. Lho, Pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karuan lek cukup. Urung karuan cukup. Jangan pirsani. Wong sing ning gone pemerintahan ke, Pusat. Pusat ke, enek wakil menteri sugih apa ora? Sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho. Ya apa ora? Nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho nika, Nggih. Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh kerupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajekne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Nggih napa mboten? Leres. Wis cukup. Mergo Dadi- cukup. Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok iso cukup? Loh, Oh, pamane bojomu njaluk apa-apa saiki. Loh, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lek skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Loh, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare, cukup. Aja mbok terusne. Wong Sik to, sik cukup. to. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup, aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudungku arep iki berjanjian arep Wis. keyakinan iki lha tukono sing anyar. Wis cukup, sing lawas sae gawe. Wah. Dadi cukup ki Kesederhanaan to. wong cukup ki luwih sugih. Loh, ning lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Gitu lho. Ngono, wong seneng tenang iki aduh yo. Lah kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Lho, iya to, Mas? Kata-katamu ki bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulur tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya. Nggih. Karaoke ning room. Ning atimu ora tenang, mergo wedi kurangan bojomu. Ya apa ora? Nggih. Nek nek wong tenang, nuwun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong Wong tenang ki aman lho, Bos. Ah. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek nek wong seneng urip mesti tenang. Nuwun sewu. Lho iya. Kenal lagi. Bener ya. Ya apa ora? Berarti kudu dasare Lho iya. tenang. Apik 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 apik. Nggih. Jenengan Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Ya seneng Loh, Tresno, banget. Kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bu Kesi omah-omah lho kuwi. Berarti Belok kas pernikahan perak Oh. 25 tahun. Perak Bu, bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Malah Ora enek pernikahan seng perak Mas ngono. Perak kan 25 tahun. Oh. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jenengan karo Mbak Kesi seneng? Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene, kowe menengo, takokne menengo. nyandi parane. Kowe menengo. Aku tak tekon gawang bleset kayak kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu kowe? Lah wong dhek duwe lambe ya bene guyu kok iso. Wangsane. Piye? Kok sinden guyu apa Sik terus iki sik. Ya ya. Mergo iki ditinggal guyu dhek apalane lali tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. Seneng mergo Ayu, mobil mergo apik, omah mergo. becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud, bentuk utawa wujud. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhe mergo wujud. Yen sampean ning donya iki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas-gus. Iki apa tau mondok kok gas-gus gas-gus. Kowe ra ngeling aku, kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Ning ndi kok ora ketok sak wulan? Ning pondok Ramadan. Ah, rupamu kapur. Balenana piye? Jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhe mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu. Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres, Mas. Jenengan ngerti alis? Ngertos. Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha sampean karo sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak goblok pisan mengko ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku domongi. Dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa te sejatine awake dhewe. Nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke, nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sampean tresnani bojone sing mergo ayu? Kuwi salah. Anu mergo atine apik. Ora. Mergo ngene, Mas, kabeh. Ora melu-melu. Kowe bleset terus kowe. Aku mbok gawe enteng bengi iki. Wah. Iki lho tekono lho. Iya. Sik, non pangapunten, Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane tresnani Gusti Allah tanpa wujud? Lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni yo. Kembalikan, Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, nuwun sewu. Debat piye? Lah nek kabeh wujud, lah nek sampean Nyapa? piye lek tresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, mergo yakin. Loh, bojoku bisa gawe seneng atiku, bojoku bisa gawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin, mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. Loh, kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah ki enek sing ngancani awake dhewe, sing nyipta awake dhewe. Loh, Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Loh, tresno no. Jenengan tresno kali bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal, Loh, ya budal lho. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok. Saiki perbandingan tresnane Gusti Allah tresnane karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? Tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ora melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ora ngisin-ngisinke. Lek ora trimo celukno Pak Sentul ya. Lah, Iki malah mateni kancane. kuwi bener pertanyaane Iya, bener. ora? Lah iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu, Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu, Aku mesti mangkat. Celuk anakmu. Mergo tresno. Jenengan jenengan. Nyapa kuwi ae lho nyapa aku. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Eh? Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu ya ngono. Iya. Lek diceluk Lho bapakku ngono mbok baleni aku meh. Iya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Apa ditimbali Gusti Allah budal ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, iku. Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? Bener. Iki bener. Masalahe sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP ning sing ketemu Jo Kluthuk. Wah. Ya, sing ketemu dhuwure sapa KTP? Jo Kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ora ngisore. Misale sinten? Loh, KTP ne kae Sapa? Loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. Mosok wong KTP seumur hidup diketutke iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banjuran iku. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Mula ngriki kebaeng agama, Nggih, Mas. Leres. Mula saya yakin secara akhlakul karimah, Ya. secara jasadiah, secara kolbiah, ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga akan bergairah. Menika. Hidup dengan selingkuh kakean polah. Ayo. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena omong-omong ngenget. Bangsane. Kesanipun gak. Gathuk. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih, Antar kota dalam provinsi menika pancen. Kuwi bis kuwi ngawur. Piyayi Ponorogo menika jemenaki, Mas. Nggih, Pak. Nggih. Teng gene dagelan nggih seneng, Lakon teng nggih. Lakon ngematke, teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap, nggih. Siap. Siap, Pak. Pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, aja. Anu dipun rencangi. Oh, penjenengan. Monggo, monggo, monggo. Mboten penjenengan. Nggih. Ah, pundi? Nggih. Nun sewu. Rene, Mas Kluthuk. Nggih. Kancane Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. Tak macane. Aduh, menika kleru, Pak. Lah piye? Sing pripun jenengan? Iki enek layang to? Nggih. Saking Sutresna Budaya tak macane. Kleru Pak Cahyo menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nya. Nggih. Jenengan iki sing kleru, Pak. Jenengan niku kula benerne malah duweni kula pripun jenengan Mas Cahyo? Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang kok. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Lah, nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon, seneng, nggih, nggih. lagon ya seneng, Lah, nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to, sampean meneng dhisik iki tak macane, ngono lho. Pripun, Pak? Tak macane. Klentu Mas Cahyo. Sing bener Tak wacane. nyoh nyoh gur maca rayaan nyapa lho. Nyoh. Lah iya wong piyayi ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok gandeng layange wis. Menang. Kok tak balekne penak. Iki tak macane. Kleru sing bener tak wacane. Apa kok? Dua kali ngene lho, sing bener ngene lho. Sing bener nyo gawenen. Lah ngono lho. Lah karepe Mas Cahyo iki macane piye? Wow. Ngono lho angel ora basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Ah nyawa cenul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Eh, Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? iya nek iki. Lek saka piyayi sapa asmane sponsor sponsor Nek pripun? sapa? Saka sapa? Heh? Saka sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kula rene pripun? Oh iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang Ki Cahyo Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. Nek Nggih. maca karo ndingkluknya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit Etan. Jepit kok jepit yo. Cepit Etan lapangan. Matur nuwun wae Cepit Etan lapangan. Mbah Oh, Kadimin Cepit kene, Etan Mbah. lapangan. Mbah Kadimin. Layakno digambari lapangan bareng. Loh, lah ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal minggok kuwi tunggale ya. Suket to dikerok. Aku kene-kene nek bojoku. Alise iki lho, Pak, alise iki lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Duk. Yo. Iki lho bocahe. Piye, piye? Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, eh? Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang ndang piye ngono. Kuwi lho bebek. Kudune nek wis iki Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Wis seneng lek aku dileput ya. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Oke. Sing terakhir wek-wekmu piye Nduk jajal? Aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek setukung Aja. Wek, wek. Sing wedok ki wek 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 wek. Wek wek wek. Wek ki ndang wek wek ngene. Wek wek. Wek wek. Wek bebek lanang ndang wek. Wek. Ndang wek. Wek wek wek. Iya. Bebek wedok wis ngono kowe, Ndang. Wek. Kowe iki ndang muni ta wek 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 ngono lho. Wek. Piye? Wek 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 wek. Wek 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 wek. Yo. Wek wek wek. Terus Bebek lanang, Ndang, wek. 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 Mancik. Terus Udah terus kewer kewer. Kok kewer kewer iki yo. Ora ngerti setelane aku. Sepelan dudu dagang lho sepelan ora. Lah iya, ndak ngerti, makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek wek ngene Iya to. iya wis, iya. Aku mangkring. Iya, wis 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 wis. Terus wek wek. Wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido, ya, Nduk, ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo karo kene? Derek. Penak ya. Oh, nderek kowe berarti kowe manutan kowe sak wedok. Iya, emang. Tapi nek kono aku. Derek. Sing Oh, sik sik nek nderek. Sing duwe prinsip ngono lho. Kono apa aku? Pe anu Kowe lek ra duwe prinsip tabuki lho kowe. Pilih sing wong loro. Oh, berarti penak. Wong loro, Mas. Terus? Berarti ditugel. Tel. Separuh menengah ke atas bagianmu, Mas Duduk. Separuh menengah ke bawah Mas Litik. Eh. Mosok masmu enggak wae kloksokane bekecot. Nyapa ki kok usah bekecot iki kok iso. Ayo, Mas Re, tembangmu apa, Nduk? Bekecot ini maksudnya apa sih? Loh. Kok tekok barang. Apa sih? Tak tuwunyo tenan. Apa lo? Hewan seafood seafood seafood. Seafood Jawa, seafood Jawa. Siput, siput. Kalau nduk lek enek nang warung tulisane 0202 Nah. itu tegese bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot, lek 01 aja mbok tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit, mayit. Wong kuwi ora. Iki nek gubuk asmara, Nduk, gubuk asmara. Nduk. Asmara. Bawa, bawa, bawa. Ya karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene, piye kene iki. Yo, yo. Ya kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rada kemayu sithik ora iso to, Nduk? Gimana? Nyingkar nyingkur. Jajal rada kemayu. Ngono. Wiwitane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tut. Pancen sampean ki wong wedok sing anu anyep, sing adem. Ora kaken polah. Nggih. Tenang, Lugu. Lugu lugu. Iya. Ya urung kok. Kowe iki bocah ki anggere ngomong guyu ngomong guyu. Enggak, maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku ki Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif-pasif. Oh, pasif. Iya, emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh. Jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku. Aku nggak mau Oh, kalau. berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeki Ih, pokoknya- kados, Oh, cedeki betul kados. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem, berarti kamu itu jinak merpati. Ndekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutoh haram. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi kuwareken lek kuwi ora. Ya. Lingsem yen kemutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng, Nduk? Udah, Apa? tapi udah lama, udah lupa Loh, rasanya. mau enek sate kambing ke Balura. Lah kan kambing. Tapi kan oh sate ayam pernah ya di sana tuh. Enek ini enek sate kopok loh. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? sate blendet. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene lek ngarani sate kopok, enek. Tempe benguk wis, tempe benguk. Enggak, apa bengok ya, Pak? Benguk ki kono gedhe kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo Kuwi lho, kae. kuwi lho, kuwi lho. Apa? Enggak tahu. Aja Besok mulai. dibeliin ya. Eh? Besok dibeliin. Lah apa-apa. Ya. Berarti kita ya iki matri, matri. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita tralis. Tralis ki lak yo Tralis apa? pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono ngengkel wae. Kok aku? Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Ini lho. Lelampahan kang kawuri Besok bojomu yo kei selendang ngene iki tuk dadi sinden apik. Selendang trimo sampene tok ngene. Mriyayi. Bojo ki luwih mriyayi. Selendang ndek tak tukoni selendang iki dawane nek 7 meter. Lho, ngantek kene blebet nek kene stres, ngantek kemripate. Bareng tak foto koyo mumi dene. Malah mumi. Ayo. Wi. Terus. Terus. Terus tresno tulus nadyan nengku bekas mara. Ya. Terus dah. Gebuk esmon. Oke. Ya. Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. Yen liwat aku kelingan. Oh. Barongane prematur. Sik, Pak. Barongan apa nek ndase cilik ngono kuwi. Ya Allah. Mas. Loh. Oh, kok. Oh. Ah, oh, ah. Ya tukang gambui, Ben waras, Combor kaya sapi ya iki ora. Matane kuali lho. Kaya diterasi kena gire dhewe. Jaluke ngono kuwi. Takut. Awas, boleh jembar, awas. Loh, pas. Oh. Pas. Oh. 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 Tepuk tangan, luar biasa. Multi talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Malih, Mas. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Patane dhuwur, patane dhuwur. Patane ning dhuwur. Dadi tenang kuwi. Oh, Mas. Ayo, Lek. Awas, awas. Awas, awas. Oke. Awas. Iya. Awas, awas. Iya. Awas. Iya, satu. Awas. Malih napa malih? Sampun napa malih? Malih. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Lah kon neh ki lho. Pun. Lho. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Lho, kudune sing neh kok iso. Mari. Lho, gak neh to? Wis. Wah, mripate mlilik neh, Mas. Mripate mlilik neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkon dadi. Lah ngopo? Kena ambune sarung iki lho. Bangsane. Lah sarunge sapa kuwi? Lah dene lho. Mbok diombah to, Dik. Eh, kowe iki Mosok untung sarung. diapili kok iso. Sarung ambune damen. Mas, ngono kuwi kena royati lho, ngawur ae. Suri, Dik. Nggih. Lho, apa lho? Sorry. Ngono nyilih mangsang. Eh Mas Kluthuk, jenengan lak ngampil sarunge Pak Din niku to? Nggih. Mongko nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ora ketang pira diparingi. Nah. Tandha tresna. Barokah iki enek. Oh, Ngono lho. kuwi. Aduh, aduh. Sarung sabdane aja nganti wurung, tegese nek iya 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 yen ora ya ora. Gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jaranan ya apik. Heh, rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok menteleng lho ya. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to kuwi, melu teles ngono kuwi jere. Bangsamu. Nggih. Oh, Sik, pirang Dik. persene yo diwehi. Eh, sarunge nganti mambu ngono iki mergo ya sing kagungan kan gur kuwi. Nah. Lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Kluthuk. Ora mesake. Sat. Ya. Nah. Dik, anu regane sarunge 100 cukup 100. 100. 100 cukup nggih. Oh, mboten cekap no biasane sak taun 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk kaya. Sesuk aja tuku atlas, tuku globe, globe. 100 ya, Dik nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya, Dik ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki selawe kok iso mangsane iki lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, tu niatmu sedekah sedekah. Ngono. Iki ana nawala Mas, Mas. Nggih, nggih. Nuwun sewu menika benyan waos mawon. Nggih. Amit, amit. Wah, iki. Oh, jamu, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng ngabar. Anu teng ngabar kok Nggih, Gontor. nggih. Nggih. Alhamdulillah. Wis. Soleh, soleh. Nggih. Nyun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing ngabar mugi-mugi dados lare ingkang soleh. Nggih. Kok maling ini susul anu anakku, Mas. Nggih, teng pondok. Tak kek ngabar. Alhamdulillah. Pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikuk. Teng pondok bersalin iki urung tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki le, enten jamu niki le. Oh, ah. Jamu. Oh, jamu. Jamu. Untuk Pak Taslim, Nggih. Birgita, Nggih. terus Jo Klitik, Jo Kluthuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu-jamu. Wis kono tunjuk. Jamu. Jamu napa Mas Kluthuk? Menika Jamu napa? Tolak marang sidoske to. Jamu sorengat. Lho, Apa kuwi? Jamu sorengat ki apa? Sore diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate, Pak. Oh iya, Nggih, berkibar semangate. Oke, siap. Wira swara. Tembangipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap, nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman, nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau, Kang Giri, nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi, anggota DPRD Ponorogo, fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kathah sanget para wakil-wakil rakyat dalu menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para-para pejabat-pejabat ingkang kawugan yang berangkat dari masyarakat, diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus hak dikembalikan kepada masyarakat. Nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa. Nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, Dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagya walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman. Nyuwun lagu Kusuma Wijaya. Nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Mugiarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenenge minggah wonten pepanggungan. Oh, nggih. Mewakili iki. Nggih. Siap, siap. Nggih. Lan ugi Ibu menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. Matur nuwun, nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh, wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mawi wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah dipun aturi tindak nggih. Nggih, Siap, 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 siap. Monggo, Monggo, monggo Mas. Kanca-kanca. Nggih. Yun yun kami gantosanipun Mbak Lurah, monggo. Nggih, menika amanah, nggih. Monggo Bu Giarti. Monggo monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula entosi. Sesarane wis ngenteni. Mbah Lurah katuran mriki. Ibu Mugiarti, Ibu Dewan katuran mriki. Sasarakan pun ngentosi Pak Wandi saha Pak Lukman. Mbah nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Monggo mikipun dipun asta, Bu. Sugeng dalu. Nggih. Kowe iku sosok ya turun ning kene kok iso. Saya mendek, saya mendek. Nggih. Menika kalian Ibu Mugiarti nggih. Nggih, nika saking Trenggalek, Mas. Oh. Nggih. Alhamdulillah, nika Mbah Lurah, Mbah Lurah. Pak Diwan. Nggih, Pak Sis. Nggih. Ah, nggih. Mboten. Niki saya dagelan tok, Pak. Nggih. Nggih. Monggo paring dawuh Ibu, nggih. Monggo Bu. Wah, Ibu jan piyantune cilik tapi gelange gedhe-gedhe ya. Waduh. Mripatmu iki lho ya Mas roh ae. Joy. Wong wedok ki senengane ya nggon-nggon ngono kuwi. Kowe iki jan pangapunten pancen Mas kula nggih sok ngeten niku Bu Kladuk. Enjih, Gus. Pancenipun Kyai Putri nun pangapunten. Kebahagiaane wong wedok nika mawi dipun pundhutaken mas-masan ngeten nika. Terus. Nggih ta Bu? Lho. Bojoku ora tau gelem tak tukane mas-masan lho. Lah nyapa? Njaluki bumbon. Tak tukane Mas gelange emoh, kalung emoh, njaluki apa lombok Mas. Oh apik, apik. Ya apa lho, Mbok? Sak pekarangane iya aku ya ngono. Oh ya sak mulai ngluwi-ngluwi. Monggo Bu Giati. Nggih, nuwun sewu padalang Nggih, Bu. sedanten para Ibu Waranggono. Waranggono Nggih, ingkang nggih. Masya Allah. Napa malih menika Waranggono ingkang setunggal padalang Nggih. Bu Kesi. Wah. Nggih, menika mantan kula Bu. Es, nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Engkang kawula hormati seluruh kru daripada Kidalang Pak Cahyo Kuntadi. Pak Cahyo Kunardi saking Karanganyar, Jawa Tengah, sekalian seluruh para parawit dan Pengrawit. Pengrawit Nggih. dan Gerombolannya. Rombongan seluruh Gus Jo Klitik dan Jo. Kluthuk. Nggih. Kluthuk. Nggih. Gen nanggap, Bu, nggih. Nggih, insyaallah lah niki wau sampun Wau inden. sampun jagongan. Nggih, sampun jagongan. Badhe nanggap malih. Nggih, badhe nanggap. Alhamdulillah. Mbah Lurah sekaligus Ketua MWCNU Kecamatan Bungkal, beliau Romo Kiai Lukman dan Ibu Nyai Keduren, keduren. Dan seluruh para pejabat yang ada di Kabupaten Ponorogo dan juga seluruh masyarakat yang begitu hebat. Alhamdulillah, Ponorogo memang menjadi pioner Tepuk Jawa tangan, Timur. tepuk tangan untuk jenengan sedaya. Damai, Bu, iki damai, Bu. Dan beliau yang sangat kami banggakan ini adalah wakil rakyat yang ada di Kabupaten Ponorogo. Ngapunten, Bu, Gus, mikipun ampun sak ngeten, Nggih. Gus. Kersanipun Apa, mangke nggih, mboten ya, padha nggih. kali kagungan Eh, kepentingan. Ji. Dateng kamera kok mboten saya katon. Nggih. Alhamdulillah, beliau dan kami dari anggota Provinsi Jawa Timur DPRD, kami berangkat dari Partai Kebangkitan Bangsa, kami diberi tugas di Komisi E DPRD Provinsi Jawa Timur yang kami siap mengemban aspirasi seluruh masyarakat, khususnya Dapil 9 yang ada di Kabupaten Ponorogo, Magetan, Pacitan, Ngawi, dan tercinta di Trenggalek. Makanya kami mohon doa restu, semoga dengan kebersamaan yang begitu hebat di Ponorogo ini akan menjadi salah satu contoh yang terbaik di Jawa Timur. Amin. Yang menjadikan Jawa Timur gemah ripah loh jinawi, aman, tentrem, Amin, dan amin, amin. hebatnya seluruh masyarakat menjadi satu untuk membangun negara tercinta Republik Indonesia ini. Indonesia. Ngaten, Mbah Dalang, Nggih. semoga saja Ya, hebat, semuanya bisa berkenan dan keamanan ketentraman dalam rangka membangun negeri tanpa keamanan dan tanpa kedamaian tidak akan berarti apapun. Amin. Demikian, Mbah Dalang, ada salah khilaf kami mohon maaf Bawa ya, atas nama Hajah Siti Mukiarti. Baca. Ini apabila kami selama ini mengemban amanah, membawa aspirasi seluruh masyarakat yang kami wakili, belum ada kepuasan di dalam seluruh yang kami wakili. Hanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah kami siap mengemban amanah dan kami siap untuk membawa dan memperjuangkan aspirasi dari seluruh Hebat, hebat, masyarakat ini. Demikian kami akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, cekak aos, singkat, padat, dan berisi. Nggih. Alhamdulillah. Monggo, Mbah Lukman. Monggo, Mbah. Mbah Lukman. Mbah Yai, monggo. Pun kula mboten napa-napa. Pun anggap jenengan kula pun genep ning sedaya. Nggih. Dalangipun wonten, dagelanipun wonten, sing mirsani sampun kathah. Amin. Pun katun bayar di. Nggih. Bu, jenengan kantun nyawer nggih sedaya nggih. Siap, Pun niku siap, mawon. siap. Bu. Sing murang totok malah kritik niku wau lho, Pak Nggih, Lukman. pun. Kita nanggap malih, Bu, ya. Nggih. Kita Mula nanggap. asmane Mbah Lukman. Terus? Yai ini gampang diluk tur yo ora iman. Nggih. Terus Oh, jenenge Mbah Lukman Bu Mugiarti. Bu Mugiati, Artinya? mugi iki saka tembung mugi-mugi beliaunya ngasto dewan bisa mengemban amanah menjadi wakil rakyat. Amin. Arti itu sudah Arti saka tembung arti arki arto, artone dari rakyat kembali untuk rakyat. Ya. Terus Tiki tidak akan mengingkari janji, Amin. janji-janji beliau insya Allah akan diberikan seluruhnya untuk kesejahteraan warga masyarakat. Alhamdulillah, barakallah. Loh, Bapak Siswandi. Pak Siswandi. Pirang sasi to, Den, iki? Jan wis ngono ya ora. Wong lemu iki biasane manuke cilik. Eh, Ya, Den. Ingon-ingon ning omah kae lho. Pak Sis ki nek teng warung kula jan wis tenan. Monggo, Den, monggo, Den. Den. Mas Siswandi. Monggo, Pak Sis. Monggo, Mas Sis. Pak Sis ki siswa, Nggih. Anak didiknya itu Pun. banyak. Anu, kula mboten sah matur Tak sah. napa-napa. Wis Jelas. mboten sah, wis pun apal lho, Mas. Lho, kula jelas nih. Kula wau pun matur kalih Mas Purbo, sing kula ki ajeng ti anu, napa lek ini kan Dwojo. Triyojo. Niku Sing kula ajeng Trijo ngono. Dadi jo klitik jo kutuk ngono, sing kula arep dadi jo glodak ngoten Mas kula ki. Pak. Pun nderek-nderek mangayu bagya, Mas Dalang, nggih. Nggih. Intinipun hajatipun Pak Lukman. Ngoten nggih. Nggih. Kula pun mboten sah matur kathah-kathah, intinipun sukses Pak Lukman ingkang sampun ngawontenaken gelar ringgit. Wayangan ngoten mawon. Nggih, wayang, nggih. Bahasa kula nimbang tentu ngoten nggih. Niki nyanyi apa ora? Nyanyi. Nyanyi no. Nggih. Enake pejabat Sik, apa ya? mboten sah Derek, formal. Nggih. Nyanyi. Anu Mas Jo. Nggih. Mas Jo ngoten mawon nggih. Nggih, no. Kula rada tatak nika munggah panggung. Sebabipun Den. Wonten Pak Lukman dadi kula mengke wis bar nyanyi blunus ngoten mawon bene kan ngoten. Oh alah, tiba anu, Lah timbangane mengke rada viral, carane blunus ngoten Oh, mawon nggih, nggih. nggih. Perahu layar. Siap. Nggih. Perahu layar, ndang nyanyi, ndang bubar ngoten mawon nggih. Nggih, buyar. Maksud kula ndang medun. Lah nyanyi Pak Camat, Pak Kapolsek nyuwun pangapunten nggih kula ngajeng teng mriki sedaya mawon. Siap. Monggo Mas Dalang. Aman. Nggih. Nggih, perahu layar. Maka Maksud kula sing nyanyi Mas Dojo niki. Loh, Monggo nggih. jenengan. Saged kula. Pun siap, Nggih. tetep dipun dawuhi. Ya. Nggih. Sik miku tak patenane, Mas. Loh, lah napa, Mbah? Ora iso kok. Loh. Pun to panjenengan sing penting derek ngungel mawon. Jenengan niku klentu ora nek sing nyalahne mergo sing bayari jenengan. Kok nganti nyeneni jenengan yo mblek. Ora nek sing nyalahne. Bangsane. Pun monggo dados. Wis, siap nggih. Nggih. Siap, ya. Mangga Oke. perahu layar dados. Iya. Makasih. Monggo Bu Dewi. Yo kanca ning isih Salam Mbak Lola. Bu Dewi. Matur suwun sedaya mawon Mas Jo, Mas Jo, monggo. Sehat selalu Mas Nggih. Is. Pun tak titipne Mbah Lukman niku. Nggih. Mbah nuwun, amanah, amanah, amanah. Alhamdulillah. Mas Is. Makasih. Sembah nuwun, Mbak Lurah, katresnanipun. Jan saestu, Mas. Nggih to. Dadi kula niku kaya-kaya pripun leh bales budi niku nggih pekewuh. Sebabe Lah pripun pun ditimbali kaya ngeten, beliaunya nggih tasik kersa paring Nggih. tali asih. Oh nggih, nggih. Leres mateng lare alit-alit mawon nggih. Oh, Lah dagelan sing pun laris mboten sah, Mbah. Mboten sah. Mboten sah. Ning mboten ketang pripun Lah. ya. Napa to, Mbah Lurah, ngenten iki? Iki ra ya anu Mbah Lurah iki piyayine piyayi sing lomo kok iso. Mbah Lurah napa to, Mbah Mbah? Matur sembah nuwun, barokallah barokallah. Bu Mugiati matur nuwun. Bu Giarti, guys. Masya Napa to, Allah. So anake panjak dijak kabeh carane ngene. Bu, terima kasih, sembah Lah, nuwun. Bu Budi Matur nuwun. Budiwani, ah, Budiwan. Nyapa to Budiwani? Dalem, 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 Oh dalem. alah, ah lali. Piye piye? Lali e sampeyan iki. Nggih. Mugiarti artine apa mau? Bu Mugiati, mugi-mugi panjang yuswa. Ki ar menika arta dipun sedekahaken damel sedayanipun. Ti Ti iki ti titenana yen dagelane ora diwehi dadi Wah, lah pengancaman ini nek bapak kepolisian kok iso maksane. Kena pasal ya, Pak? Mboten nggih, namung guyon Guyon, kemawon. guyon. Ya, matur suwun Mugi-mugi sanget. Namung titip kemawon, mugi-mugi panjenengan saged mayungi masyarakat Jawa Amin. Timur. Amin, amin, Amin. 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 Doa restunipun. Amin nggih. Mangke Februari kepanggih nggih, Bu. Insyaallah. Amin, amin, amin. Januari Oh, insyaallah. Januari, amin amin. Mas Cahyo wayangan. Oh, Januari. Nggih, nanging YouTube jenengan disetel teng layar tancap mriki. Bu, matur nuwun, sukses selalu, sukses selalu. Bantu nggih, Bu. Bu, makasih nggih. Awas ngetokne terus minggu lah. Sembah nuwun nggih, Bu nggih. Ya. Ah, rupane kaya kotak amal iki. Ngusul ae kok iso. Nun sewu, Bu, nun sewu, Bu Giati. Ali-aline dicek riyen. Biasane ditokne ngeten karo dudut ali-ali bocah. Mangsane. Nggih. Menika ugi wonten dawuh saking pepunden kula. Nggih, nggih. Bapak Mujito ingkang Nah. asta wonten ing Puspomad. Nggih. Ingkang rumiyin nggih nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Lah, aku berarti duduk kancamu lah ketok tok. Hah? Aku berarti duduk kancane. Jenengan dulurku malah Oh, kanca nggih, dulur. Wah, Nek sak kancan ya. Nderek mirsani saking Jakarta, Kang Mas. Nggih, nggih, nggih. Salam kagem keluarga Bedi Kulon, Kang Mas. Moro sepah nggih saklere lapangan panjenengan pentas menika. Wah, Oh nggih. Lore lapangan kene Bedi Wah, Kulon. nggih. Nggih. Ngerti, Pak? Pundi gambare? Heh? Gambare pundi? Wis dikerok. Ayo mbok tekoki ora mungkin ana ning HP. Mangsane. Ngene ngene. Iki uga anak wedok Ngoten, nggih. Mbak Nazwa niku Siap. dalem ilak saka Bancar Bungkal Ngoten, ngoten. mriki. Pundi? Iki niku kuliah teng ISI Surakarta Ini. jurusan Karawitan. Mas Dani. Nggih. Nggih. Mangke tak aturi nembang lah iki Nggih, cedhak nggih, nggih. damel kadonipun Mas Afid ingkang Nggih. dipun tetak. Nggih. Kusuma Wijaya ya, Nduk. Saged, Duk. Boleh, Nggih. boleh nanti oke siap. Ya ben dikancani karo Mbak Birgita, karo Mbak Dian Munasirah cukup. Oke, sip. Yo, belak. Derek, derek. Nggih. Apa Ayo Mas, itu? kene Mas, belak ya Mas, coba Mas, yo Mas. Ya, diaturake nggih. Cintaku sakonyong-konyong kabeh karo kowe cah ayu sing tak kelebak lantar montar ketutur rase tur ilale yen ora padha dadi ning sia-sia. Iki lho Nduk ana dawuh saka guru sampeyan nalika SD mbiyen. Sing ngersake jenengan nembang saking Bu sapa ki? Yauni. Bu Yauni. Bu Yauni. Nika ingkang ngajari kula maca pertama kali nggih panjenengane. Oh, nggih. Anakku yo ning isi Mas. Nggih ta? Nggih. Isi Surakarta? Isi Oh nggih. Jurusan apa? Jurusan Karawitan. Oh nggih ta. Nggih, lintang Asmara. Lintang Anggasmara. Lintang Anjasmara ya yo. Mlebet niki Mas Klitik. Oh, aku dangu kok. Pun enten Oh. nek 2 tahun iki pun DDO menan DDO. Dek dengkulmu kuwi kok iso. Angkatan kula, Pak Yoyo. Ah, angkat iki. Nggih. Iki sing cilik kae wis tak warai budaya. Nika sing cilik dhewe nika kojak. Oh, budaya tegese ngapa? Joget? Mboten. Dagel? Mboten. Napa? Bahasa pun kula arahke budaya. Upamane? Ah, lah wong anak kula nek nyun pipis, kula seneni, Pak. Eh, nek tamu aja ngisin-ngisin ayah terus nyun pipis ngono kuwi. Ya, Adik mau nembang ngono. Oh, ben sopan ngono ya. Ben sopan. Oh, nggih. Dek wingi enten piyayi saking Bluro nu teng griya. Nggih. Niku mulih kali kakake nggih ngoten. Nggih. Ya adik mau nembang ya kono karo mamahmu kono aku. Oh iya. Heeh. Alus. Tamu kula nu leh ngelem. Putrane tesih alit kok pun pinter nembang nggih ngeten niku. Kulinane ngeten niku aku. Berarti anakku sing mare anakmu. Lah ngopo? Aku ndengi mulih kok Jombang lah kok isuk jam 2 yang nembang. Wis bengi. Tak sampluk ya aku yo. Lah ngopo? Lah kok panggil nembang ya. Enggak oleh iki sakit sing turu kok nembang kowe. Berbeki. Ah, nggih berbeki. Nembang ya. Aku ngengkel to. Wis kalem-kalem ning kuping ayah kowe. Lah langsung ngatem tos tos tos. Lah ngu. Lah iki ra teko aku sik kok iso. Akhir kok ndasku diuyuhi. Ya pas. Wong Sirawuya Tegalan. Salah paham ki malah. Iki lho sing ora gaptek iki kuwi ya. Coba Dok Bir, Dok Bir. Asmamu sapa? Sing sapa niki? Najwa. Oke, siap. Diaturke pepunden agung saka Bedi Kulon coba. Nggih. Mangga ya Mboten bertiga. bawa, Gus. Langsung mawon. Oke, siap. Yuk, diaturake mangga jajos. Emil. Iya, ayo ayo ayo. Ugi kula aturaken dumateng Bapak Ustaz Ibu Tadah sampun jemput drama. Kabar Wali Songo. Bakar lan sepi Hospito ing Taman Sari Maglong manuk wangi kalawan bulan bidadari. Sang kumbang mewayang rasang pucuk sarining kembang. Kembang. nuwun Mbak Najwa. Nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi ibuke anggene bar dakwah ndang sehat nggih, Mbak. Amin. Ya tetembungane wong-wong sing bijak kuwi tetep diugemi, Mas. Pripun? Manfaatkanlah masa sehatmu Leres. sebelum masa sakitmu datang. Betul. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Nggih. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Leres. Yen wis diparingi panjang umur, awake dhewe patut selalu ucap syukur. Leres. Nah, Doa untuk Mbah Lurah Lukman pripun, Mas? Cek Kang Baku mboten kathah kok, Gus. Nggih. Namung setunggal doa saya untuk beliau, keluarga besar Mbah Lukman. Insya Allah piyayinipun dalam berbagi kebahagiaan ora dadak golek-golek, Nggih. berbagi sedekah ora dadak ngenteni. Insya Allah dalu menika panjangkaipun Mbah Lurah Lukman. Amin. Anggenipun netakaken Keng Putra, ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agungipun lan lumeber sedaya warga masyarakat wonten ing Bedi Kulon Nggih. Bungkal Ponorogo. Nggih. Iki. Nggih, matur nuwun Mas Klitik Nggih. kaliyan Mas Kluthuk panjangkuyungipun. Mas Cahyo ingkang baku kula pribadi namung saderma menungso liprah mboten wal kesalahan lan kekilapan. Nggih. Dalu menika murni kula panjenengan patenipun menghibur. Leres. Mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Ibarate ning dolan.